Ayo. Iya gitu Pak. Ya hati-hati. Hati-hati ini kok langsung kemauan apa yang bawa? Iya, manut. Langsung mawon. PL ini narasi PLBR. Apa? Pelong barang. Oh, belok barang. PLGJ. Iki ya ono wae to PLGD iki. PL pelok barang. Belok barang. Ah. Ki mau sing gede. PLGJ. Pelong gedem. Nah, boten. Apa? Pelok digadekke PLGJ. Ngarayo to. Ketake lairmu karo batemu kan. Ayo. Gon aku karo gon aku. Swantene pripun, Mbak? Swantene Mbak niki pripun? Wah, tenane bojoku duwe swara kaya ngene iki. Pripun? Tak pengen gawe lawuh. Kok iso? Kaitane ki nopo? Kaitane oleh lawuh. Suarane iki kaya wis pokoke gurih lan suaramu iki lho. Ngene iki suarane niken, wedan pahit iso dadi legi. Dan aku Kowe iki nyuwara wedan lagi umum wis langsung sayup. wis tak meneng wae. Sia-sia. Aku meneng wae darani. Kowe anu lho mbok jange. Mbok. Ampun nino bojo kula niku Nah, wingi. nah. Tahun 2000 selawe. Heeh. Niki lomba sinten sak gunung kidul nomor 1. Kene ki juara. Ini apa? Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Ini Mbak pripun nek bisu kok. Yo kelingan ngejak. Wong kamu niku nek yo gondres. Awak karo aten yo kok pengene. Sing ben ngetekeki diklek. Kok iso? Seminggu ki tak diklek 7. Balik legane goyang-goyang. Nah, diklek ra dodine resleting. Nggih. Dibuka terus disani bungkus, dikisikno, dicatetane. Ibu. Dibuka disani lempor. Sama 10 kobak dilingguhi semengi. Monggo anggere 5 menit terus 5 menit. Mulai tak buka lempor iki kudune tak putih. Nggih. Biru. Lah wong kakang gerlungan nyinden ora nggo ora-ora sampean yo gemereneng. Digoreng
Pangan aku tek loro ki lek omahku. Kaya kendem karbit kok. Mergo lempet dilungguhi sewengi kuwi mah. Oh iya tak wis kok tak. Ketungan itu kan Ayo lah, ayo. Saya aku kok bayangke nganu si opor kok biru. Oh, ada kelempar yuk bingung dulu. Ayo. Pimpinanku hilang Mas. Kelingan opor.